Jadi niku dorongane Imam Ghazali nyusun kitab Ihya dibagi dengan 4/4. Kitab Ihya dibagi ada jumlahnya papat dari perempat. Ya bilek malek ngomong ngoten niku. Papat dari perapatan. Nanti mari jadi siji ini. Seperempat tapi kabeh papat berarti nek siji. Satu kitab, seperempat kitab ibadah, seperempat kitab muamalah, seperempat kitab mulikat, seperempat kitab munjiat. Nah, seakan-akan perkara ini merupakan doruri. Krono pokok doruri. Jadi ada Imam Ghazali nyusun kitab ada seperempat KB papat ini ada dua bais, dua dorongan. Dorongan pertama bahwa urutan seperti ini seperti halnya hal yang pasti, hal yang tidak bisa dihindar. Lek diturunukin apa iso kasih dihindar. Niki lho. Kita niku pertama kali dituntut oleh Allah untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, cuman tiang ibadah niku tidak cukup hanya ibadah, butuh sarana. Ini tidak cukup untuk ibadah. Tapi kula lan panjenengan dadi menungso niki ya kok duduk malaikat sik butuh tempat. Sik duwe nafsu. Ya butuh bergaul lagi wong liya, butuh rabi lan sapenunggalane. Karena dalam kebutuhan manusia tidak lepas nanti akan disebutkan ada 4 hal sehingga iso lepas. Gini ku siji siasah pengaturan, kedua sandang, ketiga pangan, keempat papan. Ya ora iso to ngene. Lek papat niki enek niku gak iso. Sandang, pangan, papan. Wes. Lah yang tentunya kalau kita butuh lagi sandang pangan perlu adat. Ini ki perlu adat, berarti perlu ya masak, perlu dol tinuku, perlu pinjam, perlu penyewaan dan lain sebagainya. Karena kalau kita masukkan sandang pangan papan itu enak sing membutuhkan berbagai macam, melibatkan beberapa macam unsur. Saat ini butuh pangan niku mawon nggak cukup wong siji, butuh mutamimat. Nah, sing mutamimat muhayyiah butuh ono nandur, lek nandur ya butuh pacul, ya butuh arit, butuh brojol. Lah iku kabeh sing tukang arit, sing tukang patani ora iso gawe pacul, ora iso gawe pandi. Sing tukang pandi gak berenang sawah. Nah, perlu ada muamalah, penukaran, ada adat, saling dodol. Sing padahal semuanya niku butuh disegani. Sing tukang pandi ya butuh disegani, sing nang sawah ya butuh disegani. Terus enek sing pemerintahan ora tau nang sawah blas, ngono iku ya butuh disegani. Ora disegani panggah kaliren. Kaliren yo semaput ngene nih. Keluar niki semaput nih. Niki wau rewang kita mantuk setunggal mergo semaput niki wau. Yang poso terus ora kuat lho nah. Sinten Pak Mati siraman sing tiyang cilik niku lho. Dugi ngriki semaput. Nanti buatan kiat, buatan konten, buatan di segani. Dia mau ngaji tak kali sekali nggak kuat. Lah segar itu ternyata membutuhkan berlipat-lipat.
Papan nggih ngoten. Omah niku butuh tukang, butuh kayu. Lah kayu ku yang butuh geraji, butuh patuk, butuh tatah. Ya mosok payu gedhi-gedhi lagi dipasang kan ya ora iso. Nah niku berarti ya butuh tukang. Lah tukang niku iso ning gawe kayu tapi gak duwe sawah, ya butuh mangan, butuh segani. Lha niki akhirnya butuh ilmu muamalah, ilmu adat kebiasaan manusia. Setelahnya berjalan ibadah dengan adat ini biasanya ada hal yang merusakkan di dalam ibadah, akhirnya kalian jalani gak enek, gak iso teko tujuan. Apa jenenge muhlik? Muhlikat. Maka perlu ada penanganan yang namanya munjiat. Tapi mulane papat ini hal yang daruri yang tidak bisa dipisahkan. Lalu ilmu sing hubungane akhirat yaitu urusan ibadah. Urusan ibadah niku hanya ada dua. Siji berarti sing ilmu sing urusane akhirat itu ilmu muamalah, ilmu mukasyafah. Nah, ilmu mukasyafah itu adalah ilmu-ilmu yang tidak bisa, yang hanya diharuskan, hanya didapatkan untuk dilihat, untuk dibuka, untuk membuka perkara yang diketahui. Sedangkan ilmu muamalah maksudnya ilmu yang untuk diketahui dan diamalkan. Nah, sedangkan yang dimaksudkan dalam kitab muamalah di sini ada yang di dalam kitab Ihya ini hanya tentang ilmu muamalah, bukan ilmu mukasyafah yang tidak boleh, tidak ada dispensasi untuk disampaikan dalam beberapa kitab, walaupun itu merupakan ghoyah, merupakan pokok cita-cita mahun nadhari siddiqin, cita-cita harapannya dari orang-orang siddiqin dalam berpikir. Tapi sayang, walakin lam yatakalam alam biak salatullah alaihi ma'al khalqi ila fi ilmi tariq wal irsyad ilaihi. Sedangkan para anbiya ini tidak pernah berbicara tentang kecuali hanya ilmu yang bisa mendatangkan pada mukasyafat, memberi petunjuk ilmu yang bisa mendatangkan kepada mukasyafat itu sendiri. Sedangkan ilmu mukasyafahnya falam yatakallamu fihi illa birramzi wal ima ala sabili tamsil wal ijmal, hanya disebutkan dengan cara sindiran, cara rumusan, cara isyarah, dengan cara menggambarkan saja secara global. Kenapa ilman minhum bi kusuri afhamil khalqi anil ihtimal? Sebab Rasulullah paham umat niki kusuri afhamil khalqi anil ihtimal, pemahaman cepet dari sabar, dari menerima dari memahami ilmu mukasyafah. Sedangkan ulama warasatul anbiya, maka dari itu famala min sabin lal udul an najida aswal ibtidak fikit manihi, harus mengikuti para anbiya di dalam manut, mentauladani, menyimpan ilmu mukasyafah. Monggo sangka niku Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan, saya mempunyai ilmu dari Rasulullah itu ada dua kirbah, dua krepo, dua rombongan, dua lumbung. Yang satu lumbung saya sampaikan kepada masyarakat, yang satu lumbung saya simpan. Karena kalau satu lumbung ini saya sampaikan kepada masyarakat, maka dia akan menghalalkan darahnya kepada saya, dan saya disetarakan dengan orang yang menyembah berhala. Karena orang paham, gak tutut. Makanya ilmu mukasyafah ketika diflorkan, ketika dibuka, ketika disebarkan jadi fitnah. Karenanya seperti Siti Jenar, ya dibunuh. Seperti Mansur Al-Halaj dibunuh. Kenapa? Karena menyebarkan ilmu mukasyafah yang di situ akan membahayakan kepada masyarakat. Boleh kita sebutkan ilmu mukasyafah itu hanya dengan cara rumusan, dengan cara imak sindiran. Contohnya sindiran Kanjeng Nabi di dalam ilmu mukasyafah.
Seperti hadisnya Harisah bin Malik Al-Ansari. Kina qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa asbahta ya Harisah?" Kanjeng Nabi tekok nang Harisah. Bagaimana kondisimu ini? Kabarnya bagaimana? Bagaimana kabarnya pagi ini wahai Harisah? Qala asbahtu mu'minan haqqan. Wah, kan Inggris. Pagi ini saya telah iman haqqan, mukmin dengan mukmin yang hak. Niki sing didhawuhna ittaqullah haqqa tuqatih. Wa qala lahu inna likulli qaulin haqiqatan fama haqiqatu imani. Harisah, setiap kata-kata itu ana buktine lho. Ora cukup karo ngomong ono hakikate. Apa buktinya imanmu la imanmu haqqan. Qala azabtu nasyalid dunya fastawa inti hajaruha wa dhahabuha. Satu kula sak niki niku berpaling saka dunya pun mboten ketok dunya. Berpaling dunya, ora ketok dunya blas sehingga di hadapan kula niku antarane emas karo watu niku padha. Adi emas karo watu wis gak ada yang lebih mahal, lebih berharga iki padha wis mergo ora enek dibutuh padha ora dibutuhno kabeh. Fas hartu laili wat ma'an aku wat ma'tu nahari. Kula lek bengi ra iso turu. Asal turu gak iso turu melek-melek. Lek raina kula ngelak. Bakaan ya aro arsa rabbi barizan. Seakan-akan pangeran ketok melok-melok arsi Gusti Allah niki kaya nang ngarep kula. Anduru ahlal jannah yatazawaruna mifiha. Kula ningali ketok swarga di antara ahli surga niku kabeh saling bersilaturahim, saling bersalam-salaman, saling ziarah-ziarahan kaya hari raya, selamat hari lebaran. Mari bersalam-salaman ruwabi. Wa ka'ani asma'u wa alin nabiha. Lan sebali kula nguasaken neraka niku kaya neraka niku dikono krungu suwarane wong bengok-bengok. Niki krana imane pun mlebu temenanan ulane. Krungu suara wong di neraka niku bengok-bengok. Terus kan Nabi dawuh arafta wis makrifat awakmu. Falzam wis tetep terusno niku terusno. Wa fi riwayatin anna sallallahu qala man sarrahu ayyam dura ila man nawwara qalbahu fal yandur ila Harisah bin Malik. Kanjeng Nabi dawuh, siapa yang kepingin sing atine seneng melihat orang yang hatinya dikasih cahaya oleh Allah Ta'ala, lihatlah Harisah bin Malik. Iku lho wong sing atine dikai nur karo pangeran. Hadis akhrajat Tabrani. Niki makrifat atau mukasafah yang karo Kanjeng Nabi dikai namung dirumusna sindir-sindiran ngoten tapi tidak menjelaskan definisinya bagaimana tuh ndak. Ya enek sing kaya ngoten niku. Jadi melihat kaya wis kana kata rafa lan takun rafa innahu yahra. Rasa. Nah, wis kaya panjenengan keweden ngene iki nggih, nuwun sewu. Wedi mergo ana momok. Niku roh godhonge mbote. Obah-obah ngono wis. Wih, niku. Lho ngoten niku lho. Nek momok iso nek pangeran ra iso niku lho. Lha ngoten niku lho nek. Di ora napa medhuk niku pun wah niku ono anu ngene. Niku lho sing jenenge ngoten niku. Melihat dalam hati itu pun ketok melok-melok teng niku. Wah nek temenanan, endi to? Wah iku aku krungu lho. Niku. Nek sing kaya ngoten niku namung disindir-sindir kali Kanjeng Nabi. Karenanya para ulama tidak berani untuk menyebutkan di dalam kitab-kitab krono fitnah ini mungkin bahaya. Nggih.
Lah sing disebutaken carane teko kono ae. Lah carane teko kono niku jenenge ilmu muamal. Ilmu muamalah, ilmu yang perlu diketahui dan dilaksanakan, dijadikan ondo untuk naik. Lalu ilmu muamalah itu terbagi dua. Ondone munggah nang pangeran iku ana loro. Siji urusan njaba, berarti ya salat, rukuk, maca Fatihah. Sujud, salam, niki njaba, misale njaba. Sing nomor loro penggaweane ati, kok ikhlas, ngadep nang pangeran temenanan, ora eling dunya dan sebagainya. Iki urusane jero. Sangat paham. Wal jari ala jawarih. Lalu penggaweane njaba niki wau penggaweane anggota ilmu njaba niku wau. Tangan, sikil ya pokoke sing ketok-ketok barang iki njaba sing dirasakno niku njaba nggih. Lek dijiwit krasa niku jenenge njaba. Njaba niku jenenge khawasil khamsi. Khawasil khamsi niku panca indra. Kalau hati niku indra keenam, nah. Indra keenam. Wal jari alal jawara iku ima ibadah wa ima adat. Nah niki. Sedangkan apa yang berlaku di dalam anggota kita, wal jari utai perkara kang lumaku alal jawari ing atase pira-pira anggota iku ima ibadatun ana kalane ibadah wa ima adatun ana kalane kebiasaan. Kenapa sing ibadah ngene kemang butuh salat, maca Quran, zikir, itu ibadah kabeh. Lalu sing adat butuh mangan, dol tinuku, terus butuh sandang, butuh papan. Nah ini kabeh adat. Mulane ilmu fikih niku termasuk ilmu adat mbiyen. Wal waridu tai perkara kang tumeka alal qulubi ngatasi pira-pira alati kang ya kang utawi alati kuyuh iku bi hukmil ihtijabi. Kalawan hukum aling-alingan, kaling-kalingan anil hawasi saking panca indra. Hawas itu panca indra, an hawasul khamsi. Min alamil malakuti saking alam malakut itu alamul ghaib yang dikhususkan dengan arwahin nufus. Sedangkan ilmu hati perkara sing di hati, krenteke hati, sing diketahui hati, gambaran-gambaran di hati, khayalane hati, keinginane hati. Keinginan hati apa? Nggih niku sing gak kelihatan jopo. Disawang ora ketok. Disawang ketok rasa antara wong iku seneng karo ora ngono kaya ora ketok. Wong niku marah atau akan melakukan apa ya gak ketok. Niki perkara sing ora ketok niki lho. Berarti perkara sing cahaya dari malakut. Dari alam malakut. Alam malakut niku alam yang apa itu namanya hati. Alam hati niku alam yang nggak bisa dilihat oleh mata. Nggih. Kayak panjenengan krungu wong azan dalam alamul mulki ne wong azan. Tapi alam malakuti panjenengan ditimbali niku lho. Hati. Panjenengan semerep ana wong ngemis. Ana wong jaluk, ana wong susah. Nah niku alamul mulki, alam nyoto. Tapi alam malakutnya bahwa engkau diperintahkan oleh Allah untuk mengulurkan tangan, niku alam malakut. Hadi alam niku ana telu, ana alamul mulki, yakni alam musyadah, alamul malakut, alam hati, ana alam jabarut, niku alame pengiran. Hadi alamul mulki, alamul mulki, alamul malakut, alamul jabarut. Mulane Gusti Allah niku kaling-kalingan, kula lan panjenengan kaling-kalingan kalih Gusti Allah niku dari 3 alam.
dari alamul mulki, alamul malakut dan alam jabarut. Padahal Gusti Allah lek ngedeng dhateng kula lan panjenengan sampai 3 alam pula. Mulane Gusti Allah ndawuhaken bahwa innallaha khalaq apa niku nazala minas sama nazala fi kulli lailatin ila sama'id dunya hatta sulusil lail. Setiap bengi niku Gusti Allah ngedeng dateng umat, dateng kawulane sampai sepertiga malam. Sepertiga malam itu apa? Sampai kegelapan malam yang ketiga. Lah kegelapan malam pertama niku kegelapan di dalam kegelapan alamul muluk, kedua alamul malakut, ketiga sampai alam jabarut. Nikilah yang disebut ru'yah datang pangeran melihat datang Gusti Allah niku datang alam datang alam jabarut. Nah, datang alam malakut kita nggih ketok ya ngeten iki. Lah niki lek panjenengan semerep Allah Az-Zahir sing jaba kabeh iki pangeran ora enek sing batin. Krana kabeh wujud mergo wujude pangeran. Niki ten alam malakul mulki panjenengan iso ketok teng niku ketok pangeran bagi wong sing ulil absar. Karena apa Az-Zahir. Alam muluk alam malakut al-batin. Kabeh perkara nek jaba niki kabeh niki gak enek batine kejaba jerone Gusti Allah kabeh. Sing enek kok Gusti Allah kabeh, sing batin Gusti Allah kabeh ora enek jeroane blas. Mulane kabeh niku ampang kabeh. Gur njaba tok kaya ndok kamun-amun ngoten niku. Wala patang berkana, mulane panjenengan kepengin bahagia ten donya iku padha karo golek ndok kamun-amun. Nah, ndok kamun-amun iku ketoke kok adohan enek cedhek ana ora enek ngono lho. Ndok kamun-amun kata murgana kan ketoke ya banyu akeh paranono gak enek panas tok. Lah wong kepengin bahagia, wah aku lek oleh bojo kae gawanteng aku bahagia. Ya jalimu, jajal kowe dari temenanan terjal. Mumet tok nek. Umpamane wong ganteng wis sembah mumet terus mengke apa wedi golek maneh. Ngono wis. Terjal terus ngoten. Karena apa? Al batin rual. Lal batin niki lah dalam alamul malakut. Lalu setelahnya itu bisa teko nang di alam jabarut niki mangke akan kita bahas dalam surat Mi'raj mawon di alam jabarut. Nah, tapi dikatakan niki dhisik sak muka dimai. Saged paham to nggih? Insyaallah. Ah, mbuh nutut ora ngaji kitab bisa ngeten iki wallah alam pokoke diwaca. Ayo. Anta barukan wonten mawon amamah lah ana kalane ilmu sing mlebu di ati jerone ati krentek-krentek di ati sinar-sinar saka pangeran iki ana kalane Mahmud. Nggih niku lek panjenengan ketok napa niku mang misale anak wong jaluk terus panjenengan ketok iki adalah harus kita ulurkan tangan itu dari Allah. Gusti Allah manggil kula lan panjenengan maring untuk memberikan sesuatu. Tapi ya enek mazmum, wa imam mazmum. Ya ora ketok nek mazmum iku wakil iki tukang rusak aku wae gitu kan ngene ya. Ganggu aku lan seterusnya ini. Akhir kudu mateni, kudu nekek, kudu ana ini mazmum. Berarti apa yang ada yang ditekan hati niku ana luru, ana kalane mazmum, ana kalane mamduh. Padha-padha nguasno ngeten iki mau pikirane wis siji sing karane wah seweneng aku akan berbuat baik kepada dia dan seterusnya. Ya nek kalane wakil ya kan ditetenan tak taujek. Lha gitu ya nek ngoten ya. Semuanya itu apa yang terjadi dalam hati. Iku ana mazmum, ana mamduh. Yes. Anak mamdu Mahmud anak mazmum contone segera ana dhewe niku wau awake biasa ngrasakno Fabil wajibi mongko kelawan kang wajib engkau sama dadi pagi apa azal ilmu ila syatren maring rong bagian. Nah karena itu ilmu muamalah berarti dibagi papat. Atau alamul malak alamul mulki alam awan niku jenenge amalul qalbi ana loro.
anak loro ingka sama batal ilmu niku ilmu batin ila syatra ini maring rong loro maring bagian loro zahirin wa batinin. Ngene ingka sama batal ilmu ila syatra ini rupane zahirin wa batinin. Wa syatru tawi syatru bagian al-zahir al-muta'alliqu kang gumantungan bil jawareh. Dadi sing dimaksud zahir ilmu zahir iku apa lho? Ilmu sing hubungan kalian khawasil khamsi karo jawareh karo kuping, mripat, tutuk, irung, cangkem. Napa kok tutuk ya cangkem. Sikil, farji rene ya. Niku sing hubungane kalih lahir. Jawareh iku ingka sama dadi kandum apa sih satru zahir ila ibadatin wa adatin. Sing bagian jaba niki ana sing akelane ibadah. Sing ibadah ya kaya salat, kaya maca Quran, wiridan. Terus ana sing adat. Sing adat ya macul. Gawe sesek, gawe golek duit ngono ya. Nggih. Nyambut gawe. Lah ilmu batin nggih ngoten wasatrul al batin wasatru ta bagian al batin kang batin al muta'alliqu kang gumantungan apa satrul batin bi aqwalil qalbi lan pira-pira tingkai ati wa akhlaqin nafsi lan maring tingkai nafsu iku ingko sama dadi kandum apa si al batin utawa satrul batin dadi kandum ilah mazmumin wa mahmudin. Ana kalane iki akhlak iku ana akhlak luru, ana akhlak elek ya akhlak apik. Ngoten lho. Dadi ana sing muring-muringan, ana sing sabar, ana sing bakhil, ana sing loman. Terus enten macane ngoten niku krana saliyane Gusti Allah niku waja'ala kullasyai'in azwaja ana napa gandengane. Enek alim, enek bodho. Enek lanang, enek wadon, enek isor, enek dhuwur, enek etan, enek kulon, enek wareg, enek stopor sini wani azwaja. Wis, berarti fakana mengkono wal majmu totalitasi. Kumpulane ini golek bahasa sakniki lek barek cara balan sakniki. Wong ngetren niku pakana mengkono wal majmu totalitasi. Iku arba'at aksamin. Berarti totalnya ada 4. Totalitas ini kumpulane wong biyen. Kumpulane dadi ilmu zahir sing mamduh. Iku ilmu zahir niku ana ibadah ana adat. Di ilmu zahir apa niku ibadah, ilmu zahir ada. Ilmu batin mazmum, ilmu batin mamduh. Ngoten lho. Mulane papat niku sing loro niki ibadah kali adat niku urusane penggaweane jaba. Lah niki kita pikir niku sing sak jus, sing rong jus niku urusane jaba. Penggawean jawareh. Lah sing rong jus 3 karo jus 4 niku urusane jeroan. Urusane bangsa jero, baik sing bangsa jero sing muhlikat, bahas bakhil, riya, kaidun, dendam dan ujub, sum'ah, sak penunggalane. Mengko terakhir sing munjiat ya bab sabar, bab tawakal, bab zuhud, bab wara, lha ngoten ya. Ngoten. Wala yasudu lan ora mingu apa nadorun peninggal fi ilmu muamalah saking atau ora mingu niku ora metu, Pak. Wala yasudu lan ora metu. Syadza niku metu niku nrecel niku di luar, berarti tidak pada relnya, tidak pada mestinya. Kayak jeding niku mestine jeding ku ana banyune. Kok ana jeding gak enek banyune metu saka kebiasaane, berarti jeding sat. Ngono lho. Kali mestine ana banyune. Lah kali kok gak enek banyune, berarti kali yang metu dari
aslinya berarti kali syad ngoten lho. Mulane yasudu syadda yasudu niku lek panjenengan maknani ya nrecel ya metu ya mengu saking saking asline metu saking asline ora metu apa nadharun peninggal fi ilmu muamalah an hadil aksam berarti ilmu muamalah itu tidak lepas tidak keluar tidak lepas tidak berpaling dari 4 hal tadi ibadah adat mazmum mahmud ngoten itu bais yang pertama. Bais yang kedua wal baisu tai bais asani kang nomor loro berarti tinjuan yang nomor loro dari ilmu batin apa niku bais yang nomor loro dari menyusun seperempatan papat wau iku ani temen ingsun iku ra itu ningali ingsun naruh bata ing demen pintola batil ilmi saking pira-pira wong kang golek ilmu oleh ningali sodikotan iku sodifatan apa sodikotan Dun kokakop sodikotan ingkang nemeni ingkang manceri ingkang aku beneri fil fikih ing dalem fikih ala dikang salu kakang patut apa alladzi indaman ing dalem mungguhe wong layak khafu ta ulama layak khafu kang ora wedi blas apa man Allah taala litadarrui krana dadi kelambenan berbaju dirjarun kambi kere gawe kambi kere bi kelawan ilmu ilal mubahati maring pameran megah-megahan ora wegah-wegahan megah-megahan pamer wal istidhari lan amrih kuncara amrih ketok bijaihi kelawan pangkate man la yakhafu wa manzilati lan derajate man la yakhafu fil munafasati ing dalam indah-indahan gini ku indah-indahan tersebut adalah menekankan nafsu untuk menyerupai kepada orang-orang yang mulia gaya memaksakan diri untuk madani wong kiai pakai cobahan pakai anus mundu nggih insyaallah jadi menekankan dirinya untuk menyerupai memusahkan dirinya untuk menyerupai ini ya kesel masalah ya gaya kok ya. Wa utawi fikih iku muratabun den nurutaken ala arbaati arba. Fikih niku dibagi 4 pula. Napa siji ibadah. Nomor 2 muamalah. Nomor 3 munakahah. Nomor 4 jinayah. Kenapa kok iso dibagi 4? Mergo ya pertama wong itu kon ibadah. Nomor 2 selanya ibadah wong niku ya butuh mangan papan kan nek muamalah. Setelah kedol dinuku dan sebagainya. Terus nek muamalah mari mangan wong niku lek suwareg ora cukup gerwareg tok ya butuh malah butuh rabi butuh apa mergo untuk melestarikan dunia malah butuh nikah, malah perlu diarani munakahah. Nah terus setelahnya anak munakahah kadang rebutan cewek, kadang rebutan bondo, akhirnya malah geger. Lah geger perlu ada hukum jinayat. Nah, hukum jinayat terus yang implementasikan dari pemerintah ini tadi 4. Lah krono. Nah, ini. Wal mutazayyin utawi wong kang peperhiasan. Bijil mahbubi kelawan perhiasane wong kang den senengi iku mahbubun den senengi. Jadi faktor yang kedua, setelah saya melihat kesemangatan orang-orang yang belajar ilmu fikih yang dari golongan orang tidak takut kepada Allah, yaitu wong sing ngaji fikih hanya untuk pamer, ngaji fikih untuk memperlihatkan pangkat, memperlihatkan kehebatannya, memperlihatkan ilmunya tok. Sungguh karone gawe napa niku jenenge digawe gaya-gayahan gawe tadaruk niku gawe kelambi. Kelambi niku maksudnya digawe
napa klambi niku untuk yo ngetokno keulamaan. Lah ini winginane diaturaken bahwa di dalam ilmu fikih sing model kaya ngoten niku mereka hanya mengatakan ilmu sing perlu dipelajari itu hanya 3 hal. Gini ku ilmu-ilmu sing kena digawe napa namine ilmu-ilmu sing iso ngangkat maring dunya termasuk napa ini ku siji ilmu sing kanggo faslul khusumah, ilmu sing kanggo gawe misahno persengketaan, terus ilmu sing kanggo ngalahno maring wong liya, menang-menangan, ilmu jidal, ilmu berdebat. Nomor 3 ilmu sajak sastra yang bisa menyampaikan bahasa, menyampaikan kata-kata mutiara yang sangat indah sehingga orang terpaku. Terpaku apa teranu? Pesona dulu. Terpukau. Terpikat. Terpaku ngono wis kena. Ati iso menengai ngoten lho ini. Nah, modele fikih sing patut sing pas kanggene wong sing ora wedi karo pangeran yang digunakan untuk sebagai baju belaka, sekedar untuk pamer pangeran, untuk menampakkan keilmuannya, surbane kewedi, awet jobae kewedi, lek pidato serem, terus mar ngono wis sing urusane pokok ngajine bagaimana wong niku bisa mendapatkan keuntungan lah. Sing kaya nginane ini kok sing iso membuahaken khitam. Niku disusun sebagai papat niku Mang. Karenanya saya mengiblat dengan itu. Karena berhias dengan perkara yang disenangi, ini akan disenangi. Lek dikiblat kaya niku akan disenangi oleh orang-orang fikih niku. Cara gaune mancing disesuaikan dengan keinginannya. Cara cilik ngoten niku lek arep dikai jamu ya digambari apa dibentukno permen ngoten lho dibentukno permen. Kalau wis ngoten iki diantarane. Lane falam abud ayakuna falam abud mengkoram malam ubid mengkoram buang ingsun ayakuna ing dalam panggon pambuang ayakuna ing yen to ana apa taswirul kitab gambaraken kitab bisuratil fikih kelawan surah fikih talatufan krana ngrayu krana welas niku krana ngrayu krana mendekati ya napa anu talatufan krana amri welas fistidrajil kulubi ing dalem nipu daya ati mancing merekayasa ben atine terpikat ngoten nipu daya mbujuki ati. Jadi saya bagi papat iku untuk mancing kepada para fuqaha dunia dengan gaya mereka ben disenangi. Berarti saya tidak menjauhkan dalam bahasan papat ini kecuali hanya menggambarkan seperti gambarnya fikih dalam rangka supaya hatinya dia terpikat untuk mempelajarinya. Ngoten ta? Paham? Walihada. Karena arai mengkono-mengkono falam abud talatofa ngalusi merayu ngalusi sapa bakduman setengah wong romakan buang tekan nejo sapa man istimalata ulubiru asa ing condonge atine pira-pira pimpinan
ila tibi maring kedokteran fawadhu mongko nyeleaken sapa si man roma ing ilmu tib ala hayati takwimin nujumi ing atase tingkai napa niku jejekaken pira-pira lintang maudhu'an ing den dadi sasaran ing den seleaken fil jadawili ing dalem pira-pira jadwal. Jadwal niku garis-garis waruhumi lan nomor gambar wasamahulan ngarani sapa Bakduman Roma ing tip takwi masihati ing jejekaken kesehatan liyakuna supaya ana apa unsuhum senengi ruasa bisalika kelan mengkono tip bisalikal siji kelan mengkono jenis jadiban khali narik lagu maring ruasa ilal mutolati maring mutolaah niki padha kali gayahe kedokteran dalam ilmu dokter biasa para pejabat-pejabat niku lek dikongkon kesehatan kongkon urusan kedokteran gak seneng males makanya di dalam ilmu kedokteran diletakkan seperti halnya ahli perbintangan deh para ruasa para pemimpin itu senangane ahli perbintangan maka diselehno lah di dalam ilmu kedobipan dengan model ilmu perbintangan digaya-gaya seperti ilmu perbintangan supaya para pimpinan itu gelem mutolaah ilmu tip dipancing. Nah, kalau kita menjelaskan apapun kepada orang yang sesuai dengan bidangnya, ini sampaikan dengan sesuai dengan aku gaya mereka. Gaya aku masalah ilmu agama kalau kita pandang pada orang ahli listrik, ya, harus kita sampaikan sesuai dengan ilmu ini kelistrikan. Siji misalnya di dalam gandeng no setrum satu dengan yang lain itu orangnya punya keahlian. Khusus mereka punya keahlian itu nanti so kobong kabeh. Jadi berarti wong sing mengkaji agama harus betul-betul mumpuni ya ngene. Nah, terus antara satu dengan yang lain harus dipisah, sudah digandeng sehingga ada setrum. Nah, setrumnya lah setrum ini nanti bisa menyala kemana-mana tanpa ada apinya, tanpa ada asapnya kalau memang benar-benar napa niku jenenge dadi bener-bener gak enek siji kudu sambung nomor loro kudu ora enek bolongane kaya anu ngene iki. Berarti orang itu hatinya bisa murup lek ora enek bolongane terus selalu sambung. Ini sampaikan kali ngoten niku ngoten lho. Dalam masalah ilmu agama nek disampaikan nang tukang bengkel ya sesuaikan dengan ilmu bengkel supaya tertarik ngoten. Lha niki nggih ngoten. Imam Ghazali nyampekno ngeten kepada orang-orang alim fikih yang senangnya yang tidak takut kepada Allah digaya seperti halnya bajunya wong alim fikih, wong fikih yang dibahas oleh mereka. Nah, baju yang disenangi, baju aku berpakaian dengan bajunya orang yang disenangi ini disenangi kan. Ben wonge seneng mutolaah niki ngoten lho. Demikian pula wong ahli kesehatan, para dokter untuk mancing para pemimpin supaya belajar lagi pimpinan ya digawe seperti ilmu pimpinan. Pimpinan apa ilmu nujum. Lah wong biyen kan ilmu nujum lho ilmu ini. Nah saiki kan mboten benar. Wis. La watala tufu tawi. Ati napa tujuane ya sejida jadipan lahum dal mutolaah ben gelem mutolaah. Watala tufu tawi ngalusi bijdiza bil qulubi ing dalam narik pira-pira ati lal ilmi maring ilmu aladzikang yufidu kang faedah wa aladzi hayatan ing urip al abada ing dalam selawasi-lawas iku ahammu luwih penting minatalatufi saking tinimbang sing ngalusi bijdiza biya ing dalam narik pira-pira ati ila tibi maring ilmu tib maring kedokteran aladzikang yufidu kang ora faedah wa aladzi ila sihatal badani ila sihatal jasati angin warase jasad. Lah para ahli tib mawon dalam rangka memancing kepada pimpinan untuk kedokteran, untuk memahami kedokteran digaya dengan
hayatu takwimin nujum, cara merangkum bintang. Nah, dalam rangka untuk talatuf, untuk mengalusi, ngajak dengan halus, bahasane saniki ngerayu ngoten. Nah, ngerayu ati untuk mempelajari ilmu sing memberi faedah hidup selama-lamanya niku ten akhirat lebih penting daripada merayu hati untuk mempelajari ilmu sing hanya waras jasate tok ngoten, ilmu kedokteran ila ala dilayafidu ila sihatal jasad fa samratu hadzal ilmi mongko ta dua iki ilmu sing ala di apa jenenge yufidu hayatal abad niku kitab Ihya niki ikuti bul qulubi nambani pira-pira ati wal arwahilan nambani pira-pira jiwa wal mutawasili kang nekaaken apa kulub al mutawasili kang iso teka sapa wong bi kelawan tibil kulub kelawan hadzal ilmi bi hadzal ilmu al mutawasilu kang iso teka sapa wong bi kelawan hadzal ilmu ila hayatin maring urip tadumu kang langgeng apa hayat abadal abadi ing dalem lawase lawas. Ati buahe melajari kitab Ihya niku terobatinya hati, terobatinya jiwa yang nanti akan mendapatkan kehidupan kehidupan abadi. Fa aina mongko iku dalem endi bandingane minggu saking ilmu atau hadzal ilmu ngene ku sing al mutawasil bila hayatin tadumu atibu tawitib ala dikang yu'aliju kang nambani jika nambani sapa wong biklan alati al asada ing berapa jasa. Apa ada bandingannya? Di mana bandingannya? Kudu bandingane lho. Faina minggu. Bagaimana bandingane antara ilmu sing iso marakno urip selama-lamanya karo ilmu sing masakno urip sementara. Rupi jasad sementara niku kene bandingane. Kene bandingane. Niki lek munggo Imam Ghazali. Kene bandingane. Meskone apa? Waya utawi tib alladzi aliju bil asad wa utai jasad asad iku muqradatun den pentokaken bidarurati kelan mesti lil fasati maring rusak fi akrabil amadi ing dalem luwih cedhek-cedheke masa padahal jasad kok sampean tambani ya apa kek ana dokter piro ae tidak lama akan diarahkan pada kerusakan. Sik wapi-wapi 100 tahun iku serapatnya. 70 wis mulai legrek kok ya. Lho niki lho. Nggih, kene bandingane. Tapi lek cara wong sakniki lek sing urusan ilmu asad, waduh biayane niku ratusan juta. Nah, sekolah kuliah ini wis SPP ini wis puluhan juta niku sak semester niku gak kuat lek wong yo ngeten-ngeten iki anune. Sementara sing ilmu untuk hayatul abad gratisan ora bayar. Nggih to, wis gratis dikai mangan karek tandang ora budal. Padahal itu untuk hayatul abad. Mergo apa? Iya. Nang dunya ya padahal asline nang dunya dhewe nang ya ora mesti lek wong kaya ngoten niku terus akhire melarat kan ora ya cuman di dalam sisi zahirnya itu gak enek kejelasan untuk jaminan dadi wong sugih kan gak enek walaupun juga gak ada jaminan dadi wong lho nggih saya setuju kalau mikir waktu nang pondok terus ana wong gelem kali kula ngoten niku tok mawon niku pun kula ngarani wong tekad iki. Mergo apa? Nek tekad piye wong masa depan merduk.
Kan ngoten to, ora enek terus. Dari pegawai negeri sing setara bulan enek ya ora enek. Dunia ya ora berarti wani niku wis hebat. Padahal jenenge ilmune uga ilmu sing abad. Lha ngene iki lho. Niki lek cara Imam Ghazali rasional banget dalil kayak ngeten. Tapi disampaikan kepada orang sekarang mental. Dan kan yo rasional banget toh. Gak enek bandingane karo ilmu kedokteran di dalam jasad. Karena apa? Jasad bagaimanapun kau rawat wa ya mu'radatun bidarurah lil fasad. Gitu. Tidak lama biakrabil amat tidak lama akan ditawarkan, ditampakkan pada kerusakan. Pasti ini. Nggih, tapi biaya ini kok luaran banget. Nah, sing ilmu tibil kurup ini ora pati biaya, tapi yo gak gelem banget ya. Ya Allah, ya sekarang iki lah. Masalah ya apa? Alamul mulki bukan alam malakut. Apa nasalu makan yuan ingsun Allah subhanahu wa taufiqa ing pitulung lirasati maring kebenaran, maring petunjuk wasadadi wasadadi lan kuat innahu temen sune Allah kuat ngelaksanakan kenceng wasadadi kenceng innahu temen sune Allah wa ya Allah ikal karimul jawad ikal karimu zat kang mulya al jawadu kang loman wa bi tamasarku khutbatul kitab walhamdulillah pun khatam muqaddimah alhamdulillah pun khatam muqaddimah kitab Ihya. Lah jadi bahasan kitab Ihya sesuk mulai ini. Nah niki muqaddimah tok pirang pertemuan iki. Sekawan. Pun niki mawon